Gini bur yang begini. Ya bro, nangis. Wajah si kamu tuh tabuannya kayak konon. Ada tening wong dewek mas, oh. Sepaine se. Makonon. Iya, aja rewel ya bu ya. I pengantinnya nancak durung kan ten. Nancak kemudun mana karena bu. Di. Nancak kemudun bayarannya. Semangga kanggo pengantin di enteni majikan tuane durung nancak ini majikan tua. Kanggo bapane Widi, Mimi Widi, bos sayur bapane Arjuna, Mimine Arjuna nanjak ah. Kanggo bapak tuane Arjuna mau dau panjer kana. Kira ya? Panjer bae dilunas-lunas sarane. Ya barang kredit. Aduh, wading rawel ya, Bu. Kal sentanggane. Wilayah kita. Bapane Putri mangga khusus ngormati kangge wong majasi kangge mbok tuane Krisna bapak tuane Krisna khusus kanggo sapa maning ya terus bapane lah. Ibra masih beli Bunda Ibra iya yong iku aja nasi liwat terus aja nasi liwat ya sing liwat kanggo luyan beli sih dipindoni dipindoni aduh kanggo wong Dermayu mangga apa sih Bu di ID ID kita bakal melayu-melayu kurada gemet. Mangga kanggo Mimie Adnan papai Ilham Mimie Ilham khusus kanggo waris dewek sumangga. Iya. Ih, rundingan bayaca. Ketemu beli. Coy, MC sepatunya anyar manggung wingi ngono. Iku rundingan beda lange. Dalang apa? Bapaknya Cici, Mama Eko marah mangga ah. Bapaknya Cici, aja doa doh. Orang kentuk soalnya mendugenge. Spesial. Wadon kandek khusus spesial kanggo Mama Widi, sareng Mimi Widi. Bapaknya Eko marah, bapaknya Cici sumonggo. Bos sayur, Mimi Arjuna. Aja sembarangan yen ngomong mambadalan aja seenake dewe ngarani suwe wong wadon kanthi jalan-jalan pengantin Agus spesial pengantin Agus paling sayang pengantin sing paling eman
Tanggerang matur kesuwun kanggo penganten Bunda Ibra Bos Tanggerang. Bos Tanggerang.